Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis kanggo kowe. Muga-muga kowe iso melu ngrungokke. Fotomu isih tak simpan, nggon ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketat setelo ning ngimpi wis ra apa-apa. Nganti tekan saiki kowe ning endi aku mbok ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning kene jaga atimu kanggo kowe. Yen nganti larane kaya ngene, ora bakal biyen tak tinggalke. Mbok kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Yen se ana waktu nggon ketemu, pisan wae tak sikep awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Tekan saiki kowe ning endi aku mbok ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning kene jaga atimu kanggo kowe. Yen ngerti larane kaya ngene, ora bakal biyen tak tinggalke. Mbok kowe salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan aja nganti pisah. Yen se ana waktu kok ketemu, pisan wae tak sikep awakmu. Ngomong aku lunga, apa kudu